sampun prapta nenggo mandhapipun Adipati Siung Laut kasaru praptaning para putra sedhah mirasa kadang kedaton Adipati Siung Laut nang datang kadya sang Adipati Siung Laut ingkang sampun ndlamak uripun Ndapa Agung yen jrondrojak panggalipun
Kakang Pati Joto Surom dawuh dalem Kanjeng Diwati Singlaut. Kakang Pati Joto Surom Dawuh kula Kanjeng Diwati Singlaut. Kula tak aturi lungguh Kang Prayoga Ngestakaken dawuh Kanjeng Singlaut. putra-putraning Rama Jinde kembar Jinde Amur kula katimbalan Rama kono lungguh Kang Prayoga kaluhuran Bonjal Bonjal nggih kula dawuh Gusti ayo nggih ngapunten sapa ngongkon kowe guyu nggih kula sapa kowe ngongkon kula dapuramu lha jenengan guyu nggih guyu lho lah ngoten Bonjal nggih kula dawuh biyo jan nggih kula dawuh Gusti alon-alon waton kelakon oh ngoten nggih Gusti gremet watoning jok lho piye kok piye oh gremet watoning jok jok Piye? jok ya jok pripun to Gusti pripun lah apa mboten ngoten to alon-alon watoning kelakon oh ngoten gremet watoning slamet oh slamet lah kula bingung kok oh slamet nggih ngapunten slamet di mana gapuk jok putraning rumus sedah merah Kula dawuh katimbalan Rama. kono tak aturi lungguh Kang Prayoga Ngestakaken dawuh. Yo yo, yo yo.
ngapunten atos Gusti. Ambekane dijogorin. Jajal. Nggih pripun Gusti? Rene rodon nyedak. Oke, kula dawuh Gusti. Kae timbali rawuh. Aduh. Nggih pripun? Jajal. Nggih pripun Gusti? Aku sauntara tak ngasu di. Oh, jenengan ngasuh. Kula golekne gajul pas pundi? Golek nek gaji. Nggih, kersane iki. Lho kadang. Oh, nggih, kula golekne Gusti. Asik. Kita cari. Ayo maju deh. Maju depan. Golek meneh. Iki dia. Ada cantik. Ojo turu. Maju wae. Maju depan. Iki gemoy. Maju dewe asik lole tak Oke Mas Bukori, iki digajulne iki wae ceritane. Gustine ambekan. Persiapan. Sikile. Yo pating biayaan. Persiapan Mas Bukori. Hei. Persiapan. Rokoknya diulung daerah sini loh. Rokoknya gue buntut tok gue opok. Awas obong. 1, 2, 3, 4. Yo Oke. Sastra Dewa. Sastra Dewa. Oke, Eco masuk, wes, wes. Jajal. Pripun Gusti? Piye jal piye? Ngapunten dawuh Gusti. Niki wau sedaya sampun terginas trampel. Sepodo mriku. Nggih, sedaya Gusti. Kadanging sapa? Kadang panjenengan dalu Adipati siung laut. bagus. Nggih, ngapunten kula derek. Kono lungguh. Nggih. Jal. Nggih. Budal. Nggih, kula dawuh. Lungguh Kang Prayoga. Ngestokaken pun. Kabeh wae kuno padha lungguh Kang Prayoga. Nggih, Gusti. Nondo kendo putra wong ayu tapi yen putra ning rumus segah merah wong ayu.
genduk putrane Romo sedap merah. Dawa katimbang. Ya kene putrane Romo ana ing dina kaungguhan iki wis ngaturake sembah bekti lawan ning Romo. Dak tompo ora liwat puja puji hastuti ning Romo genduk kono dadi tanpa lolo. Sangenangken dalam nampi mugi ndadosaken cicimat wonten batos kawula Rama. Cahayu sedah merah Dawa. rumangsa bungah lan ayem sakjroning penggalinging Romo. Ya kene ngono ing dina kaungguhan iki genduk Tas pundi Rama? nuduhake dharma bektimu kelawan wong tuwa. Ya kene siramu ngestokake tetimbanipun Romo. Samenika sampun dados kewajiban ingkang putra kedahipun junjung dhuwur asma panjenengan dalem Rama. Bocah ayu sedah merah Kula dawuh katimbalan Rama Siang Laut. putra ning Romo sing ayu dhewe sing ndak domo-domo sing dahat tak tresnani ambung siramu sedah merah sauntara lungguh kang prayoga Ngesti dawuh panjenengan dalem Rama. uga para kadang-kadangku putri Injil. tak kira wis cukup anggonmu nindakake kewajiban kanthi becik sauntara lungguh kang prayoga Ngestokke dawuh Kang Mas. munggah kelawan sira Kakang Jatasura kaluhuran kula Kanjeng Kakang Patih Jatasura sabda dalem kang sepisan yento ingsun wis mangerteni kasugihanira seger kuwarasan nira Kakang Patih Jatasura kangong koloro tak kira wis cukup anggon nira nindakake kewajiban ana ing Kadipaten Blambangan. Kanjeng Sinuwun Dipati Siang Laut Kakang Patih Jatasura rinten dalu ngen kula depani Kadipaten Blambangan boten wonten kedhat. Mila Kanjeng Dipati milih to ing Kadipaten Blambangan wonten telesan kaya menawa utawi wonten pandung ingkang badhe lisak tatanan Kadipaten Blambangan cekap kumlawe ning asta kula ingkang bisa yas Kakang Patih Jatasura nggih tembungmu sak limah wae wis dadekake bungah sakjroning batin. mila gesangipun Patih Jatasura Kakang Jatasura namung kula sendhekaken dhumateng ngarsa dalem Dipati Siang Laut bagus bagus sing tak jaluk lawan sira Kakang Patih Jatasura aja nganti bedak-bedake kawula ning Kadipaten Blambangan. Blambangan menika sampun dados keluarganing Dipati Siang Laut bilih wonten tiyang wanpat aja negari kang Yo. kumawantun lanyo-lanyo oh badhe kula tigas kang kula dadosaken pangewan-ewan wonten ing Kadipaten Blambangan Sampun dados watak wantuning Kakang Patih Jatasura. Kakang Patih Jatasura nggih sauntara lungguh kang prayoga istaken kelawan putraning Romo Cinde kembar Cinde
Cindi Amor. Kula katimbalan Rama Anak sing tak tresnani, anak sing tak bangga-banggaake amung sliramu. Cindi kembar Cindi Amor. Ya kene ngono ing dina kalungguhan yen to Rama ngumpulake keluarga ana ing Kadipaten Blambangan. Sira amung ngestokake tetimbalanipun pun Rama. Tuduhake dharma bektimu kelawan wong tuwa. Rama Adipati Siung Laut. Namung panjenengan ingkang dados tuladha kula kaliyan adi kula. Bagus. Napa kemawon ingkang panjenengan kersake kula namung nyekuyung dhumateng panjenengan. Cindi kembar Cindi Amor. Kula katimbalan Ora ana tan liya sing tak bangga-banggake amung sliramu. Mbok menawa ing besok yen to Rama wis kapundhut kelawan kersaning Gusti sing bisa ganteni kalungguhanipun Rama ora ana tan liya lan liyaning amung putraning Rama Cindi kembar Cindi Amor. estu menika Rama. Kaya dening nampi kanugrahan saking Gusti Hang Murbaing Bandi Rama. Ger bagus. Kula katimbalan Mula pawelinge Rama amung sawiji. Aja nganti nggonmu iki mau waleh nang Sukawruh kelawan pamanmu Jatasura sing wis tuwa mangan pahit legi kecut asin. Rama Adipati Siung Laut. Pawan Patih Jatasura boten kirang-kirang anggenipun gegulang kula. Sedaya menika sampun cetha. Tataran praja uga sak jawining praja wonten ing Blambangan. Kakang Patih Jatasura, Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Patih Jatasura, ingsun titip kelawan putra-putraku Cindi kembar Cindi Amor. Yen to Patih Jatasura tasih gesang. Napa kewala tartamtu ingkang dipun gayuh badhe kaleksanan kula ingkang tanggel jawab. Patih Jatasura. Ayo ngono to. Nggih kula pertados dhumateng panjenengan, Pak. Kakang Patih Jatasura. Mula ing dina kalungguhan iki ana sejalan karepku nggon ingsun ngumpulake sliramu kabeh. Wonten wigati tumraping Kadipaten Blambangan menapa tumraping para kawula tasih. Kula tansah sumarah. Kula tansah nulungaken jaga nilingaken karna nampi sabda nandalem Kadipaten Siung Laut. Kakang Patih Jatasura. Ning sadurunge ingsun Adipati Siung Laut bakal mbabarake kawigaten. Nggih. Wis dadi adat pakulinan. Bareng isuwaning para prajurit nggih kuduning kadang-kadang kuputri gendhog Kula dawuh Rama. kudu nyuguhake pasugatan jambilipun saya. Yen to kersanipun Kanjeng Rama kados ngaten, kula ugi Kanjeng Bibi sagun nindakaken Rama. Ngono kabeh tak aturi singkat. Monggo monggo. Surawa, Surawi. Ono pang kabar biasa sing ono.
ngaturaken sugeng rawuh Ayah Jaini ugi Mas Negro, Mas Abdullah. Lagu niki kula spesialkan kagem para pandemen ingkang sampun rawuh. Monggo Pak Turi. Budaya Banyuwangi. Son diampingi raino lan bengi koyo kembyang riko sun siriami mekar asri norengati tapi parang aduh eman kok kami ketiki Spesial untuk Nike. teko riko gawe ngersuliane ati yane biar selawase nyatane oh janjine Aidan Production. Aduh.
kagem Pak Mesto, Pak Dul, ugi Pak Jumari, Pak Edi sak rombongan. Spesial kagem sedayanipun. Wes sing tahan rasane ati iki terus-terusan isun iko apusi omong riko sing keneng dikuku pahit koyo peru perandiane masih yo tau wis ngerti saben dino ison riko larani kaneng paran ison make piaen wasandi riko pengen ison ojo lambi ayang-ayangan riko tapi parangan saya ison ngalekaken awan riko saya inget yain saya walas yain ison pasrah aran jare urip iki peranjane masih yo tau ngerti saben dino isun kolarani kaneng paran isun make piaen wasambi riko pengen ison ojo lambi ayang-ayangan riko tapi parangan saya ison ngalekaken awak riko saya yain saya walas yain ison pasrah aran jare urip iki spesial kagem Bapak Ibu panitia. Kali wis ilang gedunge pasar nono mandyange kerinci kebyanyu sing ono abyane sepi kono ati Riko kok sampai hati menang mentolo Riko ninjai son Eko melaku solo
piye rupan riko kanggo pungkasan takdir gowo inteng nyoto Isai isun lan riko sak temene yatin iki sing bisa nerimo tapi bukat yang sopo isun mula nyejot teko ring surupe penganten riko kepengin ngawan sedelok rupan riko kanggo pungkasan kami wis yang jadine pasar nono kumanjane kemarisi kepianu sing ono apiane sepi kono hati semenjak rasa hati Riko kok sampai hati mentolo Riko ninggali teko laku solo iso nemulo nyejot teko ring surupe penganten riko kepengin nyawan sedelo piye rupan riko kanggo pungkasan spesial kagum Mas Bayu Adi Demeni riko koyo parek wowo sing ati-ati kopong son loro merjani riko akeh hang arepi pengasih di pujo teko ati ngono mati hangson karepi nang jero urip iki iso biar lan sesandingan ambiriko angenan tapi rasa kuat teriki kerep liwat ngapiri yo meniriko sing ati-ati kopong son loro merjane riko akeh hang arepi pengasih di ujo teko ati iyo demene riko koyo parek wowo sing ati-ati kopong son loro
Nggih, minangkani pamundhutane wase mau nyuwun gelang alit monggo Pak Duri. Wis kelakon semene wasi pamundutan masih wau nyuwun 1001. Aisi terone engko ae Mas. Nggih, minangkani pamundutan saking Mas Panitia. Oh, engko tuntunan ya. Emoh. Sing kuryang-kuryang sun welasi riko, sing posen-posen isun mopo rasa, riko sun eman, riko sun sayang, son karepaken welasasi kudu ngarepaken kejajan duwe semua putih rasa hariko sempurna
buru kerasa wong hangsa biar ngadepi uga bisa welasi sewu siji son kaya keciglang rasa salam biar ngadepi buka iso wasi tekong loro ati mulake piandingan nang donya iki tapi sing mungkin kabeh bisa nampa kekuryangan rika kurya selasi rika sing boten semoga dosa Rika sayang mati Gadong besok son sing ngono mungkin riko buru kerasa wong hangsa biar ngadepi uga bisa welasi iku sewu son kaya keciglang rasa salah son demenong rika wong hangison welasi uga ison sayangi tekong loro mulake piandingan nang donya iki tapi sing mungkin kabeh bisa nampa kekuryangan rika Gengge Nduk, dalam kamar iki sing pungkasan ya. Jen sakmenika ingkang pungkasan monggo Kang Mbok oh iya ding gendok Dawuh Bibi. ingkang pungkasan ya gendok sabar wes kadung mula wis niat riko Spesial Mas Negro. oh iya Mas Negro sedayanipun arepe ninggal
Yusun lilang kena Apuo Piaiton rasa Rason tetap nerimo Rasa welas asih kang suci Riko satulusi hati Aku ya lesat Riko Kawe loroning tutu Wis ping kaping Riko ngarani tapi isun tetep nguyatno ati Apuo Riko sing gelem ngerteni malah Riko nyejo marati karyateko karimanto kadung mulo wis liat Riko arepe ya Yusun lilang kena masih pahit sun rasa isun tetep menerima aduh welas asik kang suci yung kang Riko satulusi ati Apuo pialesan Riko gawe loro ring dodo wis ping kaping Riko larani tapi isun tetep uyatno ati Apuo Riko gelem ngerteni malah Riko nyejo marati karyateko karimanto sampun Romo Gendho putrane Romo Sedah Merah kula dawuh katimbalan Romo sakwise nggonmu nglanturake tembang-tembang sing kaya mangkono nambahi regenging swasana ana ing dina kalungguhan iki Gendho Sedah Merah iki kula dawuh Romo kalbu kuwi mau budayane awake dhewe ya kudu diuri-uri Gendho iki mbok menawa yen to isih ana penjalukan lelagon mengko disambung ana ing sing mburi ya mesti dawuh Romo teng wingking tasih tasing dari sauntara lungguh kang prayoga bali kelawan Kakang Jatasura ana ing dina kalungguhan iki Kakang Patih Jatasura sadurunge ingsun babarake kawigaten sajak isih ana sing kurang jangkep wonten kayakan praja ingkang kirang jangkep bener Surawe ana mantri bupati sing urung sowan sapa oh nggih pun Haryo Bentuk Kakang Haryo Bentuk nalika dene wingi to ing
menawi wonten pakewu wonten ing Karangasem. Mila lho. Arya Bentung. Tas wae diomong. Nah, nggih. Mentas wae dawa umurmu yen ngono. Prajurit, prajurit. Golekno kalungguhan. Kudutke palungguhan. Wah, Surawi. Marah. Bodo tamu tada jengkak nare baru matu juga ini mang ora. Nganti kangen aku Adipo. Pada Kang Boyo kangen kawan. Iya suwe ora ketemu karo wong Ki. Yo, lho, Ada aja. Serat dadi kaya mang apa? Lungguh kono. Oh, tinggal pun tujuh ibu bangki. Tiranti sih. Au. Kakang Arya Bentung Eki kula. Aduh, sapurana kula lambat. Ora dadi boyo pangopo. Senajan to anggonmu teko rada randhat mau sing wigati yen to kowe Kakang Arya Bentung Eki wis ngestokake tetimbaning sunat di Parti Siung Laut. Pontang tanggung jawab kula. Bagus. Ken bingung kula, buru Palembang. Iya. Lho kirime suratnya kemudian apa? Oh, bingung konku. Kirim surat lawan kula. Nggih. Kakang Arya Bentung. Nggih. Sejolan karepku kono ingsun menimbali Kakang Arya Bentung oleh Kadipaten Blambangan. Nggih. Kowe mau ana kawigaten sing pengin tak rembukake ana ing keluarga Kadipaten Blambangan. Kakang, aduh masalah. Kita mumpung anan panjenengan seduane kapun bodoh. Lah prajurit nggih bodoh. Lah nika Paman Patih nggih bodoh. Tore. Sarene kabeh wis padha kumpul. Nggih. Sing dadi kawigaten ana ing dinaning iki Kakang Arya Bentung. Nggih. Kakang Patih Jotosulo. Kanjeng Sinuwun Pra. Sesembahan kula pun Siung Laut. Ngelingi dik nalika semono kang jumenengake ingsun dadi adipati ana ing Kadipaten Blambangan ya kuwi Kanjeng Sultan ana ing Mentaram. Oh, tak lopo. Leres Kanjeng Panembahan Senopati ning Lubun. Bener nggih? Nggih. Uga wis dadi tanggung jawabku. Uga ngelingi yen to Kadipaten Blambangan kuwi mau isih ke bawah perintah ana ing Kesultanan Mentaram. Nggih. Saben setahun pisan nggon ingsun kudu asok londong pengareng-areng utawa peti. Niku selaminipun Kabeh iki mau wis dadi tanggung jawabku. Ning sing dadekake tuwuh pitakon. Mula kabeh upeti glondong pengareng-areng sing bakal tak wenehake ana ing Kesultanan Mentaram. Kabeh kuwi mau wis tak bodhokake lawan sira Kakang Jotosulo. Nggih. Ning
ana ing pitung piswanan agung yogining upeti kuwi mau ora mok asokake ora mok wenehake ana ing Mentama Kakang Jatasura ingsun tuwuh pitakon kelawan sira sejolan ngarepmu apa Kakang Jatasura Kanjeng Adipati siya laut Kakang Jatasura lan kabeh para punggawa ing Blambangan kula rungokke rumuhun Kadipaten Blambangan menika tasih kathah alas kathah tiyang sami sengsara uripe pancen bener awit saben-saben ketah asok glondong pangarem-arem wonten ing Kasultan ning dinten menika para kawula tasih sami mulya gesangipun ora mung tani sedaya sami kirang gumuyu awit menapa ingkang samestinipun glondong pangarem-arem ingkang dipun sowanaken wonten ing Kasultan Mataram kula damel sabiyantu para kawula alit ing Blambangan betah napa Sik Kak. nggih Mon andi pemikiran ngaruh ben lompot. Blambangan bodhe bobone kekuasaan Auring Mataram Kak. bener Lah dadi kewajiban Auring Blambangan ra setor opeti. betul Iya Kak. kowe kuwi wong Blambangan kowe gelem yen dadi keset kowe gelem yen dadi kere mencuri sak turun-turunmu besok bakal dadi kesete wong Mataram Tapi lah tanggung jawab paring Blambangan Kak. ya ini si ono pati Jatasura kowe aja melu-melu Kakang Patih Jatasura Kakang Patih Jatasura nggih panjenengan Bermara ya. ning ana benere apa kang diketikake Kakang Haryo Bentung leres kan ginipun pun Haryo Bentung ning boten leres tumraping Kadipaten Blambangan ning kuwi dadi tanggung jawabku ning yen wonten Patih Jatasura kula badhe ngangkat derajatipun tiyang Blambangan Mataram kita masuk guru bekti wonten ing Blambangan Wah lopot kaengak lopot. Surawi Cindi Amor Cindi Kembar yen ngono kowe bisa bakal mukti wibawa dan sesembahan ora mung dadi ketiplak kaya si Bentung iki monggo dipun panggali kula kados ngeten niki namung pengin mulyakaken putra-putra panjenengan utawi dipun menika pun sedah merah Kakang Jatasura nggih berempat mila monggo kedahipun sedaya manut dumateng karepipun pun Patih Jatasura yen wonten boten trimane Kasultan Mataram Jatasura ingkang tanggung jawab Kakang Patih Jatasura nggih saumpama ora ana trimaning ana ing Mataram antaraning Kadipaten Blambangan kamangka Kadipaten Blambangan kuwi mau andane wong Mataram arep dadi apa wong Blambangan Kakang Jatasura Wah ini lagi. Jangan ngalah karep adibi. Sila lopot paengak tak saumpama yen tono runde wong Mataram sing bakal tanggung jawab cekap panjenenganku mlawe ning asta kula kabane numpes kelo tiang-tiang ing Mataram kowe rasa melu-melu beremar bener ya. Loh sabar wah. Gua dong, rasa pro dong. Beremah tak dumadian kan bodoreng. cangkem nang
Ai. Ngamuk malu. Menika pun Pangeran Dengkengjing. Diwati Siung Laut. Ger bocah wis Pangeran Dengkeng. Tinimbalan dawuh kula Paman Siung Laut. Dadekake kaget sakjroning penggalipun paman. Tanpa tetimbalan Pangeran Dengkeng sowan ana ing ngrasaning paman. Apa nemu kawigaten? Apa amung dedolanan ana ing Kadipaten Blambangan, Ger? Nun sewu saderengipun Kanjeng Adipati Siung Laut. Panci leres kula rawuh wonten ing ngarsa piandhalem menika wonten kawigatosan ingkang sekawit kula menika nampa duta Kanjeng Rama Sultan Panembahan yen to ing kalenggan menika nanjihaken perkawis wonten ing Kadipaten Blambangan. Kados pundi to kebiaripun wonten ing Kadipaten Blambangan Kanjeng Ger Pangeran Dengkeng nampa duta kelawan Kanjeng Rama Sultan Bentaram kepengin weruh kebiare ana ing Kadipaten Blambangan. menika leres. Ya kene kanthi kalungguhan iki Ger Pangeran Kula dawuh ya kene kebiare Kadipaten Blambangan ora kalah lawan Kadipaten saka Mancanegara Ger Pangeran Dengkeng. yen to kula dulu wonten ing Kadipaten Blambangan menika sampun boten kalah kalian Patmonco Lintu Negari Pancen bener. ingkang angka kalipun Kanjeng Paman. Kula rawuh wonten ing ngarsa piandhalem menika nanjihaken perkawis panjenengan menika mboten nate asok upeti glondong pengarem-arem ngarsaning Kanjeng Rama Sultan Panembahan. Ugi sampun pitung pasuwanan panjenengan mboten sowan ngarsa dalem Kanjeng Rama Sultan Panembahan. Estunipun wonten kawigatosan menapa wonten ing Kadipaten Blambangan Kanjeng Paman. Winakokake yen to paman iki mau ora sok beti lawan ning Mentaram. Ger Menika leres. tak wene ngerti tak lakakake ana ing dinaning iki dimen Pangeran Dengkeng ngerti. Kula midhangetaken atur panjenengan. Adipati Siung Laut dinaning iki balela. Nuwun sewu Kanjeng Paman. Panjenengan ingkang ngene menika sampun balela wonten ing Kasultanan Mentaram. Kakang Jodosuro, Kakang Patih Jodosuro, Diwati Siung Laut. Atus sing tak kuwatirke ana ing dinaning iki. Ya kene wis ana teko utusan ana ing Mentaram. Perkara iki tak bodhokake kelawan Kakang Patih Jodosuro. sabda dalem badhe kula pundi nggo jecipat. Sedaya menika kula bela dumateng Blambangan namung kepengin mulyanipun, mulyakaken putra putri panjenenganipun utaminipun pun dewi. Paman Adipati Siung Laut. Dengkeng Kula dawuh, aku Patih Jodosuro, pepatih ana ing Blambangan. Ngertenono
dinane iki Blambangan ora suke asok glondong pangarep-arep. Awit aku kepengin mulyake para kawula ing Blambangan. Yen to pancen kowe ora trima, tak kandhani. Aja mung kowe bebasan. Wong sak Mataram iki kon ngrubut iki lho Patih Jonosuro. Wah Allah. Paman Jonosuro. Napa panjenengan menika mboten kemutan? Kadipaten Blambangan menika tasih kabawah keperintahan wonten ing Kasultanan Mataram. Aku wis ngerti, aku ora picak mataku, ora putih kupingku. Yen to ing Blambangan kuwi pancen ke bawah perintah ana ing Mataram. Ning dinane iki Blambangan wis subur makmur. Wis mulya, kowe wis ngerti dhewe yen to Blambangan ora kalah saka ing Kasultanan Mataram. Mangko rumiyin. Kula tanglet kalian panjenengan. Nalika semanten Paman Adipati Siung Laut ngemis-ngemis wonten ing Kasultanan Mataram kepengin dados prajurit wonten ing kasultanan. Sakniki sampun dados adipati wonten ing Kadipaten Blambangan. Lajeng sakniki badhe mbalela wonten ing kasultanan. Bengkeng rungono gobokmu. Yen biyen Gusti Siung Laut kae ngemis-ngemis. Ning yen ana Patih Jonosuro dinane iki, aku sing maluwi Blambangan. Aku sing maluwi. Allah paenga lampuk beremah sakek sapa sing anu lapar sapa sing makan Tak keprok. bola lah sakek lah ungguan lah Paman Jonosuro, kula dawuh. Aja kowe blangap-blangap paucap ini iki ana ing pawengkon Blambangan. Yen kowe kena tandake bali aja mbaguguk banget waton. Yen to ngono kowe padha karo gugah macan turu. Urung tak kentak silamu bongkok ngono iki. Kula saged purun bali wonten ing Kasultanan Mataram. Nanging yen to Paman Adipati Siung Laut menika kagerek kula. lah sakek anakna uring Kok sampai Panjenengan menika saged nyempalan dhateng kula. cukup Kadang Jonosuro nggih ketimbang dadi patuton ana ing papan iki Sing para kawula diksekseni para kawula ora becik. Nek becik yer Kula dawuh. yen ora ayo sowan ana ing Mataram. Ayo sowan ana ing Mataram. Monggo. Ayo. Loh. Bekai! Aduh kena. Aduh. Wah, borem mare. Aduh kena. Aduh. Aduh, borem mah. Aduh. Romo, kenten kan. Aduh, Buat nare borem mana kak? Mak kalah karo Padibi borem mah. Tanggung jawab Patih Blambangan kowe apa aku tuh? Ya bona. Tunggu! Surawe! Boten kula pun wiwiti ngemengsan kalian tiang-tiang ing Mataram. Aman ya. Nggih. Terus pundi? Kadang Jonosuro Kula kajet sadeyan sing kaya mangkene kuwi mau wis padha karo gelandang carak saka pucuk. kula ingkang tanggung jawab. Kakang Jonosuro sing tanggung Kula ingkang tanggung jawab. tak nyaman ya. Kakang Jonosuro. Nggih. Aduh, tak nyaman. Aku titip putraku Cinde kembar Cindamor. Mboten aku Cinde kembar Cindamor.
putri nandal kula ingkang tanggenjawab sing kalau putra kucine kembar Cindemon kudu dadi ratu ning ratu tanggung jawab tak bodohake kelawan lho oh koyo mereka aduh iya jalan ayo gendong sak merah Romo katibalan Romo. perkawis iki ana ing Kadipaten Blambangan antarané Mentara wis tak doake lawan Kakang Patih Jotosulo Lajeng kados pundi kula kalian Kang Mas Pangeran Jolang Romo. Sauntarana ayo lem dhisik lermo dhisik ya wong ayu sedal merah